Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Yusfina Herawati saking kelas 11 BIPA 7 nomor presensi 13 kali badhe ngandharaken tangkap wacana perwakilan ingkang damel ing syukuran walimahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kula bekteni, rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu, sumangga langkung rumiyin hamunjukaken puja puji syukur dumateng Gusti Kang inggih sumergung. Gusti ingkang anyumeri sedayanipun ngaksa inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang tansah paring berkah pangestu dumateng panjenengan sedaya talasan kula satemah inggih kalengahan menika saged pepanggihan ing sasana menika tanpa pambengan setunggal menapa. Keparengaken ing wekdal menika kula minangka talanging atur Bapak Gatot Subroto kaliyan Ibu Weni Miarsih wonten kalengahan menika kepareng matur. Sepisan Bapak Ibu Gatot Subroto ngaturaken syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking berkah ridhonipun saha donga pangestu panjenengan sedaya sampun kalampahan nindakaken kewajiban nikahaken putra-putrinipun ingkang sesulih Roro Salsabila ahli madya keperawatan kaliyan Bagus Madani ahli madya keperawatan putra kakunganipun Bapak Suwarno kaliyan Ibu Siti Halimah. Wondene ijab kabulipun sampun kalampahan kala wingi dinten Senin Wage 8 Juli watawis tabuh 8 mapan wonten daleme pengantin putri. Salajengipun wekdal menika Bapak Ibu Gatot Subroto ngawontenaken pahargyan prasaja minangka wujud syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih Bapak Ibu Gatot Subroto sakeluarga kanthi bingahing manah ngaturaken sugeng rawuh serta matur agenging panuwun katur para rawuh sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi saha paring donga pangestu. Angka 3 Bapak Ibu Gatot Subroto ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepinan dumateng para sederek tangga tepalih ingkang sampun kanthi lila legawaning manah paring pambiyantu ingkang awujud puna kemawon sahingga saged kaleksanan menggah hajatipun. Bapak Ibu Gatot Subroto boten saged ngaturi piwales sagedipun namung menuwun mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan sedaya dados amal soleh. Para rawuh kakung sumawana putri, sinaosa Bapak Ibu Gatot Subroto sampun hangracik sedayanipun kanthi saestu. Awit saking menika mbok bilih anggenipun mapanaken palenggahan saha caos bojakrama kirang nuju prana kersa para tamu paring samudra pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.